kaya biasane truk alon alire medal ngayu Jakarta. Ya kadang kala iki ngeling-eling sing wis ndak do lali. Engko nek kuwi terus ndak ora do digatekke terus engko ming patok bangkrong kaya ngono. Ha iya. Wajib kuwi. Heeh. Acara apa ki, Truk? Merti Malioboro. Waduh, Merti Malioboro. Saka forum lintas komunitas Malioboro. Wo paguyubane akeh banget rek. Apa wae? Tridharma, Pemalni, PPLM, PPMS Handayani, Padma, Pasar Sore, Pasar Sendir, Komunitas Andong. Pasar Sendir isih to? Isih. Kelingan jaman cilik. Ngedoli jarike bapakku. Ngawur. Asli kuwi cerita nyata. Oh. Ayo piyen karang biyen ya. Ya kurang ajar kuwi jarike wong tua barang didoli. Golek Dik. Jaman semono isih umur pira? SMP aku. Oh. Ayo kalah karo kakang-kakangku njaluk Dik mesti kalah karo kakang-kakangku. Jarike tak dol. Tonggo udut. Waduh. Ayo ora apa-apa, jaman biyen ki dadi kaca benggala ya, Gong. Ayo. Merti Malioboro dalam rangka mendukung pemilu damai. Ayo kuwi apik. Mula tenan iki asli iki wis kudu dicamkan ning pikirane dhewe-dhewe ya, Tru. Wis ora usah perlu padha regejegan wis ora apik. Congkrah akibate apa? Ya. Entuk-entukane apa kok akibate apa? Entuk-entukane apa? Cerah entuk-entukane apa? Ya. Wong ora urung sesuk nek rampung pemilihan ya piye engko sasi rong sasi ya damai meneh. Mula wis asal dadak perlu digawe angel ngono ya. Heeh. Beda klambi ora masalah. Ya. Beda atribut ora masalah. Iya. Pokoke rukun kaya nek beda kelamin kae lho, Tru. Ah iya. Ya pancen ya ngono ting glenik ora karo-karuan ngono kae. Muga-muga kabeh iso rancak ya, Gong. Sing dijaluk pancen ngono, uga aja nganti golput. Iya. Lan sing luwih prayitna ngati-ati aja gampang percaya karo berita bohong utawa hoax. Iya. Kuwi mergo ana hukume. Nek kowe entuk berita ora tok teliti luwih dhisik, ora tok genake luwih dhisik, terus tok share. Ya. Ning media sosial, nah bareng anu ora nyata, wah wis kowe kena hukum. Ana hukume saiki, ngono. Negara hukum kene iki. Ha iya. Apik kuwi. Sing diomongke Bagong iki pancen bener. Mula kudu sing ati-ati, sing prayitna ngati-ati. Ya sapa wae, ya. Ngono ya rek. Heeh. Wis ora perlu kampanye nganggo knalpot di blombong. Ya. Jane saka Bawaslu iki kudu menetapkan peraturan kena kampanye ngepit modar. Ora ana sing melu yakin iso mumpluk. Heeh. Ha iya ya ning jane ya apik lho, Gong. Lho, sing jeneng kampanye damai kan seperti itu, ngepit. Oh. Mamerke atribute digawe atraksi kaya paweh ngono kae. Ya. Masyarakat seneng sing do nonton ya ora ana rasa kuwatir. Ha iya. Mula saiki wis ora ana wong ndelok kampanye ki ada wedi. Ha iya. Dotung glombor ora karo-karuan digawe sing alus, sing lembah manah, simpatik karo ben iso membuat simpatik iki carane piye aja malah membuat onar, aja malah membuat geger. Iya. Mesakake masyarakat kiwa tengene. Iya. Nek do bandem-bandeman terus salah sasaran kena omahe wong, kena kacane wong mongko kowe ora melu kampanye ora ngerti dodok seleng perkara apa ora mesake. Ya. Mongko nek tuku kaca ya wonge ngrasa tenan, tuku gendeng ya wonge ngrasa tenan. Iki nek dinggo nek aja ngono kuwi. Ora nuruti karo wudele dhewe. Ha iya. Ya pancen bener ya nek. Ha iya. Sing dibandem omahe pecah kacane. Ayo monggo ora melu ora ngerti apa-apa. Monggo sing pecah kacane, pecah gendenge kuwi nyambut gaene rekoso. Ora kaya apa ora mesake. Apa ora malah gawe kapitunane liyan. Hati nurani dipakai. Iya. Ya pancen bener ngono. Muga-muga mulai iki para kabeh pedagang saka Malioboro padha mendukung ya kuwi pemilu damai. Wis kudu pemilu kudu damai. Malah kepara nek pancen ngerti provokatore, cekel bareng-bareng. Ya. Masyarakat duwe kewajiban mengamankan pemilu juga. Ya.
Pancen bener, Gong. Ya. Iki wis ora nganggo Mimin Apri, ngene biasane Mbak Mimin Mbak Apri iki nek metu ya wis ming limbukan tok. Heeh. Ha iki apike golek bancine apa piye? Aja. Dandani wedok men supaya gayeng iku oke lho iki. Kok oke ora. Ning nek ora iso nembang malah gilani ora. Ngono kuwi kudu duwe anu darah seni utawa duwe niat budaya. Sing ora duwe niat budaya ya ora bakal iso kaya Mbak Mimin Mbak Apri kaya mau ngono kae mau. Ah iya ya terus. Embangane ra ono bancine? Iso ono. Solikin wae. Dandane wedok gebuke. Lho. Dandane wedok tur digebuke lah. Ya. Ya nembang sing kepenak, Reng. Ayo. Tembangan sing kepenak. Ya. Iki di streaming lumantar channel Dalang Sena. Oke banget sing isi keparan nonton. Ki mau tak tileki arep gara-gara mau isih 3.000 luwih sing padha ngresani. Ya. Mula aja kendho semangate, Tru. Iki ora dina prei mula ya para rawuh akeh sing wis padha kundur kejaba sing padha sesuk nyambut gawene mangkat kawan utawa pancen ya ora ndek gawean. Ha iya. Iso do ngebiar. Mas sing gaweane mlebu esuk ya genah jam 1 jam 2 wis do kundur do ngaso. Ha iya. Ayo rek nembang sing kepenak. Oke. Wah, iki beberapa ada yang ya ora anyar ning janjane biyen tau nyindeni aku. Jaman semono ning saiki wis Mbak Wahyu Krisnawati, udu. Wahyu Krisnawati, udu Wahyu sing nomor 2 saka kono kae. Nomor 4. Oh. Sing menik-menik kuwi. Mbak Wahyu Ningsih asline jenenge. Saiki sarang-arang nyinden wis dadi guru. Oh. Guru SMKI. Ya syukur ayo gajine per bulan nyinden ya urung karuan. Iso rancar. Ha iya. Ya nek ana sing nanggap nek ora. Mrongos. Ha iya. Kula luwung dadi guru. Ning ya ana sing arep dadi guru metu ngeboti nyeni ya ana. Oh. Sing ngendang kuwi dadi PNS e trimo ngeboti lek ngendangi aku. Ha iya. Saking tresnane karo aku. Karo iso ilar-ilir ngeterke sinden. Sing ngethuk tak takoni nganti ndredeg awake. Jujur kowe, aku ngene. Nggih Pak kula jujur saestu Pak, sumpah demi Allah, Pak. Nanti wonge ngalir, Pak. Ora iso ngapusi aku, ora iso. Ayo. Ayo ora apa-apa. Ayo karang yo nek sing metuk telat ngono kuwi ya kudu golek keselamatan. Ayo karang aku nek ngedolke sinden. Cita iki tak sawang mau ya wis ana awis tentrem lho, Tru. Mbak Cita wingi nang Jakarta mandek nang ngarep Taman Mini. Iya. Anu Pak apa sih? Ngojek Pak, waduh yaene Jakarta iki gawat e. Bareng ki mau wis ketemu aku wis tentrem aru ngono kabare aku ora tentrem. Ya nek Jakarta iki gak anu keras lur. Lor telur. Iya. Ha iya bener. Mudhun citai atiku tratapan. Ini ya wis tak tentrem bareng ki mau wis ketok alhamdulillah bocah wis tekan Yojo. Iya. Ngeculke kok Jakarta. Gawat e. Aja kok ning Jakarta, ning kene kowe ra aman. Muni yahene bali dhewe ngene iki jan. Iya, ning saiki wis rada suda. Biyen pancen ana kondange klithik kae ya, Gong. Ah iya ku ya pengisruh. Marai aku wedi lunga bengi. Ha iya. Ha iya ya syukur nek wis slamet tekan omah. Aku tak nyoba suarane adikku wedok sing wis suwe ora ketemu. Ya. Ya ketemu ning nanggre tak jawab kok mesti Endo, tak jawab Endo. Endo, aku ya ngono. Suwe-suwe ra keneng aku ya. Endo kaya ngapa ditelateni ra. Ha iya. Mbak Wahyu Ningsih. Ya, men ngaturke apa? Jineman. Jineman lalap karo Mbak Wahyu, guru SMKI. Ha iya.
Ana sing pinggir dhewe iki kok isih mine-mine iki. Ah iya dene Mbak Wahyu kae. Oh, jenenge Mbak Yuni. Oh, iki wis ben dandan tok wae ora apa-apa. Ya. Karo ajar mental. Ya. Karo ajar notasi. Heeh. Arang sinden ki nek ora persiapan. Tutuk ketuk dase. Wong arep lagi ajar kok dilirak-lirik gundule atos. Men pinter sike. Iya. Bocah isih cilik kok men pinter, men sembodole nyindan anggo lagu. Ha iya. Sapa-sapa kok mbok nglirik Prastiwi kae. Demen dikempo kowe. Iya. Saiki wis isi ya nak ya. Nggih semester 1. Kalih semester kalih. Biyen melu aku pisanan ki SMKI. Iya. Saiki wis semester 2 wis jurusan karawitan. Iya, ya syukur wah. Aku seneng nek ana bocah cilik do sekolah ning seni ngene iki ya Gong. Nyenengake. Anakmu barangku ya kudu dididik ning seni. Anakku sing cilik ki malah cita-citane ki dadi guru PAUD. Lho. Oh to. Talangane nak sesuk joget ya. Anakku sing gedhe wis ora gelem seni nang nggon Jawa, nang nggon seni modern piano. Ya. Sing lanang ki mulai gelem dolanan wayang ning kamar ning dikancing. Ya. Isin karo kowe ngajar mayang tok delok ya isin. Isin. Wong mayang tak rungokke kok njaba kok bahasa Indonesia. Ya wis men ra apa-apa suwe-suwe ra ya apik. Iya. Bagaimana kamu? Ya tidak apa-apa. Iki anak dalang nek kulino ngegame ya ngene iki. Wayang basa Indonesia. Iya. Ha sing cilik tak kon joget kok, "Mama, aku tuh mau jadi guru." Oh ya, pada ibu. Enggak, ibu kan dosen. Aku mau jadi guru anak kecil-kecil, PAUD. Oh iya. Wis pokoke dituruti kok. Wes men. Ben anggere ora ana sing nyening kok mana meneh kok. Ah iya. Gregeten aku. Ayo, gathik glinding Mbak Wahyu. Wah, jan Mbak Wahyu Ningsih. Asline saka ngendi kuwi? Metenggung, Temanggung, Metenggung. Temanggung. Ya. Suarane apik bocah iki. Heeh. Sak keluarga suarane apik kabeh. Satrah. Kuwi trahe sing nggirong. Karo Igul iki nek nyeluk ketoke iso lek. Oh. Lek apa? Igul kae diceluk lek ya ngawur. Ora urusan lek pokoke. Ha iya ya ning kene iki nek ora kleru saka Pepadi provinsi. Net not ning mangga manuk blaka ngan mung ladak dalan ucuk mepet aja jangan Gedeng wonten kabeh iki kelakon. Ha iya. Ayo truk genti kowe. Ya, ndak ora patiya rata nek ora ngaturke adike Mbak Wahyu iki. Ha iya. Apale apa? Aja ta peksa bocah lagi wingi sore. Ya. Ya ora wingi sore semono wingi sore. Winganane nek kowe. Ayo semono kau wingi sore. Sing gedhe sepira? Ah iya. Sauri isa. Bapak bupak lampimu ora. Maksudnya umure Ari Zaki wis rada tuwa ngono lho. Ah, ya tuwa Prastiwi ora. Tuwa Bu Ciblek to? Heeh. Persis Bu Ciblek ora. Ah iya.
Sok di apa jenenge iki dijenengi anu wae apa jenenge iki ciblek sawah. Heeh. Yo, Mbak Yuni, ya ben nyekar apa? Ayo manut. Bocah lagi ajar iki ora. Yo, Dik. Rasa wedi. Ajar nderek Pak D Sena iki. Biasane Om. Kok saiki Pak D streaming iku ora macem-macem. Pak D Sena. Wedi kowe ya? Ha ta? Wedi takut kowe ya? Ya ora dadi masalah ora. Aku tau nang omah ditakoni lho bojoku saiki kok am om. Kaya ming nang panggung. Ayah. Pak D, aja om ya. Pak D ki wis sepuh. Ah iya. Rambutku wis warna loro. Ha iya. Nembang apa nak? Rengu mawon. Hah? Rengu. Saya pinter kowe. Heeh. Biyen dhewe aku pertama nembange gundul-gundul pacul. Ha iya. Saiki wis rengu. Ha iya. Coba dibawani. Ha iya. Rasa ngrungokke swara wiyaga. Wiyaga iki anggere ana sinden arang-arang melu terus dol ceng-cenine. Do caprening ya ana sing nganteng ya ana. Mergo didukani ya ana. Pun ge monggo. Yo coba. Piye to? Wong takon ngladeni wayang sewengi iki mumpung sing ngendang kudu dhek iki malah ning mburiku iki omong wae iki ru sapa to saiki? Mboten. Ngedep HP. Ayo gayane iki do duwe HP. Ha iya. Ning ya ana sing ora iso nggunakake. Ha piye? Wong video call kok malah ngene iki. Halo. Heeh. Video call ki ra cukup omong-omongan ning to piye? Aku ya ora kok wis tak gawa keprake. Heeh, iya. Ayo, Mbak Yuni, monggo. Memanise merati. Nah, ngono kuwi, Mbah, suarane wis mundhak. Sing ngajari Mbak Yu nggih, Mbah Yu nggih. Kon ngajari. Ngono ora gelem ngajari tak paranane. Wah. Ngapa? Maksudnya takon ngajari abdine ngono lho. Iya. Pacaane mung prasaja. Sing kok rada gandul-gandul apa-apa. Suwe-suwe rasa guyuse. Pacane mung tralala ngono ya. Prasaja kok tralala. Yo, gandes luwes wiragane. Wis calon apik anggere dididik terus. Wahyu aja leren ning ngajari. Ngopo ki kok alak? Tutuk gampang dasmu sih sampe. Ora ngono kuwi kok ya. Diajari biasa. Neno. Enggak. Rina wangi mantra
montang manting tanjena montang manting tanjena dadi wen dipenerke cengkoke sesuk karo Mbayu meh ina wengi mung tratapan montang manting tang jenak ora rina wengi mung tratapan kleru iya halo kang masira dawa bagus ayo bakale calon apik iki bisa kadung kok menawa iki nek ora apal cakepane iki rasa bisa kadung mbok menawa lali ya entuk disalahke hus elek ya gampang teman beda sajake katon rengu wonten apa niku bilih sampun dangu men bocahe wae aku ki mung ngomongi ngono kok tas-tes aku ngene ora dikono niku ora lereng ben bocahe ben nyuwara men ajar nek kowe wis rengu wis tatas sa baleni siake watan rengu ku anggere ora meneng totok meneh wonten apa niku tak totokke terus ngedoh-doh ora ya meneng yuk ya Mbak sajake katon rengu janjane bocah iki pinter ning mbok menawa isih grogi. Ketukane tangan ki ora padha. Heeh. Katon rengu tek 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 suwe-suwe tek tek suwe-suwe iki blasak-blasak. Iya iso ora apa-apa. Mangga. Oh noneno. Mangga.
Wis kena nggo golek dhuwit. Ha iya. Sanae ngaton rengo wonten apa niku bilih sampun dangu. Wah. Langgam iki ora rasane penek banjur ning wah ya karang nek gumantuli nabuhi. Heeh. Langgam apik kaya ngapa nek sing nabuhi ora jigos ya. Sajake katon rengo wonten apa niku tundlang tot tong tot tong tot tong tot tong tot. Apa ya ana? Wah, kowe sekali waktu mesti nemokke rasa kuwatir. Itu nek pas mayang dalang tok ning plosok-plosoke mesti nemokke. Ya lucu-lucu barang. Ayo. Ayo genti dilatang ning Pekanbaru ana. Guyang dumang kok guyang dumeh. Karang ya wong tuwa ki sok ming sriwang-sriwing ngrungokke omongane cah nom-nom iki ora ada. Sing sportif aja nganti apa jenenge pesimis dan optimis. Satu kemungkinan edukasi yang edupak. Ayo. Edupak nggo adus kuwi ayo. Ayo radong nek ngrungokke iki. Janjane tumrap aku sosialisasi apa-apa ki rasa nggo basa sing tirik-tirik ya, Tru. Basa Jawa utawa basa Indonesia sing iso dipahami masyarakat. Mergo masyarakat semene akeh kuwi ora kabeh mengenal kata-kata modern. Ya, mula kudu aja dumeh. Dhek iki profesor utawa dokter pidato terus ya kita harus edukatif menghadapi semua komponen-komponen yang akhirnya akan menjadi sesuatu yang menjadi primitif. Ah iya. Wong sing ora dong, sing umur 50 munggah ki apa iki komponen? Komponen ki apa ya, Pak? Takon jejer. Ayo sumbu. Komponen sumbu. Pas saking nggon kompor jenenge komponen. Malah ora dong. Nek monggo sareng-sareng mari kita jaga perdamaian. Mari kita jaga kerukunan. Mari jangan sampai menimbulkan emosi. Amarah. Yang meledak-ledak. Iya. Yuk. Wis urung lek ngomong, tak anteni. Kowe ngenteni lek ngomong to. Engko darane ora kei kesempatan kowe. Mbak Cita, ya. Engko bar Mbak Cita terus kur-kur. Heeh. Saiki sing Mbak Cita semen bawa. Ha iya. Mbok menawa saka Jakarta ra iso basa Jawa. Ha iya. Aming pirang-pirang dina iku. Kanca-kancaku ki gleleng e. Kancaku ki paling modern seluruh wiyaga sak Indonesia. Wow. Anggere muni mayang adoh ngono kuwi tekan Kebumen mandeg ya basane ngapak kabeh. Wow. Iki ngendi Kebumen aja kaya kowe langsung ngono kuwi. Engko tekan Bandung mandeg leren ngopi ya kumaha di dia. Wow. Tekan Jakarta ya wingi nang pondokan bahasa Indonesia kabeh. Mula wondo lunga wong radong. Ayo. Trimonata wayang. Ayo. Ayo ngatur ke apa, Mbak? Kadung tresno. Kadung tresna. Iya. Nena. Ya. Hati. Rina wangi dadi ati. Lendro wae. Kaya arep pelok iki suarane. Tanpa dahar, tanpa nendra. Sing jeneng wong tresna iki ora mangan ora turu wae. Tetep ngelih kok terus. Ah iya. Terus tanpa
sing jeneng wong seneng tenan ki ya tenan, ora mangan ora ngombe ya lakon tenan ya terus. Ah iya. Ah, sinetron. Ora mangan ya ngelih tenan kok. Kok ngono oleh gagas kok banget-banget kok. Ah iya, ning ya kadang kala ana sing melo, Gong. Wong ki gampang melo anggere ketaton atine sithik terus ora mangan, ora turu, terus ming ngedep fotone. Yange suwang seweng. Ah iya. Nek kowe ora apa? Nek arep tak depe apa? Difoto bojoku ki ya elek. Disawang langsung ya ora penak dadi wis ora bakal melo aku. Ketaton atiku ya mangan wae. Malah lemu ya kok. Terus keok ngono mesti. Aku ora nilai indok. Ya, kur-kur, weh kur-kur piye? Ngono sinden murung muri siji lho. Sapa e? Lho. Kae. Sing aku kacamata kae. Bu Kalimah utuh. Antil mencelat ora. Ibu Ayu Purwalestari. Alah, jangan nanti kalepian aku. Kelalen. Ha iya. Suarane apik nek ora dimanfaatke ndak rugi. Ah iya rugi le bayar. Ha iya. Nek ayu mesti gelo, aku terus iki nyambut gawe apa aku? Nampa dit kok menerima gaji buta. Iya. Ning mesti ana sing ngeneng-ngeneng wis ora apa-apa ora santai wae tuwa ditampa tenan kok. Sopo? Bojone. Iya. Iya. Belok barang ya, Kong. Heeh. Melok barang. Aku kok suwe ora krungu sarung gandum ya terus sarung jagung. Sarung gandum ngrukupi sirahmu ki. Heeh, sarung jagung. Iya. Sarung jagung awate kebaco tresno tak rewangi korban jiwa raga mlaku adotan Gresula. Wis enteno wae. Petro ya senengane ora. Sing nembangke ben Mbak Ayu. Ngapa kowe nembang ora ana kekuatane babar blas? Kono, kowe iki meneng. Oh iya. Ben dibawani. Dandang gula. Dandang gula banjir. Banjir. Ngarane ora tau pener ngono lho. Banjir apa banjir? Banjir. Yogyaniro Kemunggan. Hah? Kemunggan. Yogyaniro ono semono kuwi. Yogyaniro kowe ngecek aku wae. Tak anggap aku ora ngerti oktav. Yogyaniro wis beda. Kang para prajurit anak Semar ki sing suarane apik men kowe ta, Pak? Kang para prajurit kok dadi slendro to? Gamelan-gamelanku dhewe do cerewet. Malah seneni. Lho ya wis ora. Yo Mbak Ayu, suarane men temojo. Yogyaniro. Yogyaniro. Wis, sing ngajari sapa kowe? Oh, tembang kleru dipeng-pengke. Yogyaniro. Gong kowe iki salah kok ngeyel lho. Ora gajul ora. Apa iki wis bener? Masa? Ya wis. Rasa tok salahke men manut sindene. Yogyaniro. Yogyaniro. Yogyaniro.
Tibane dhuwur sing ora padha, dhuwur sing ora padha. Ning isor padha to? Padha. Dhuwur ora padha sing penting isor terus. Cah edian ora. Ya. Ora gleleng. Ya. Ting dong. Wong teko. Satpamku tak kon nilai. Sapa? Wiyaga, Pak. Kirek culke langsungan. Ya ora edan kaya ngene. Cita-cita kok sia-sia ki lek arek lakon sok kapan? Bayangno ora? Mbok ya kanca teko ki dimanggake. Ah, wis. Engko nek ora do teko ya tok arep-arep. Aku ki ya nggumun nek ora dodolan, tak arep-arep nek dodolan kok mung do ngriseni. Wira-wiri mlebu ngomah, buka cedheng ayo wis. Ku nek takon, "Lah kowe apa e?" Wah, anggepe kaya ngolahke dheke apa. Ayo wis ben ora apa-apa. Gorengke iwak kali sing akeh rine. Iya. Kon madang kecocok ri telake syukur ngolat-ngolat kaya ula kae. Iya. Ya. Lelo temlong temlong neng ya apik iki mesti penak. Ayo coba kaya apa Mas Joko. Wah sing bunang asmane Mas Joko tampane Mamantri. Heeh. Sing ngendang Mamantri. Iya. Mamantri langsung nyaut. Tungda terus balungane lho barang ditoleh yo dados mangga dicukupke engko ndak wektune ora kecandhak tegese kene papane ya dienggo gentenan sesuk-esuk wis kudu resik mambang sepasulan upamaneka madyaning pecrabaan pertapaning Banjar Mlati sinten ingkang bedhepok madyaning pecrabaan menika warnani ingkang peparap Begawan Sida Lancang Risa Juku Nandang Rugro sarandunging hangga ketukulan sesakit ingkang satemah datang saged nglawat amung katingal sari ewadene Sineba ingkang putra Nenggi Bambang Sunggata kadherangan sangganing para Panakawan dadya katingal rengu masuk
tugas kita linuteng kidung nuwun sewu Rama Penemban kados sampun telas pantok pepuntonipun ingkang putra anggenipun ngupaya jejampi kinarya ngusadani paduka Rama Penemban sida lancang malah katingal saya nandhang ruga satemah boten saged nglawat kados mekaten Kiai Semar kula dhewe nggih mboten ngerti lah sang tapa niku kenging napa lah kok awake tukul gudhig kados mekaten ngemunanah kabeh sak awak GO terus wis ngemerang wah antil mencelat kowe ha dadi penyakite kok kaya ngono ya Tru ha iya binahong apa kuwi godhong binahong kuwi biasane ampuh ndara mang pados godhong-godhongan teng wana sing supaya iso anu napa didamel waluyanipun ingkang Rama. Wis budidaya ora kurang-kurang Bagong. Nanging semune pancen wis madal sairing usada Rama Penemban. Upami Rama Penemban menika ngertos menggah jejampi menapa ingkang dah kula upati. Kula aturi paring dawuh nadyan tekan lak-lakaning naga minggah rega paribasan kedah njegur telenging samudra kula mboten badhe selak Bapa Penemban Mas Tunama sidam sengaring bawana langgeng sunggata kula wonten paring dawuh kowe tak caketake nang kene iki janjane supaya kowe midhangetake apa sing dadi ngendikane bapakmu ya ngger inggih dawing Jawa tanggonku duwe lara iki bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to aku kudu diborehi ya kuwi wujuding layon sekar kagungane sawijining putri sing lair ana ing dina Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura laire putri mau sungsang utawa kalungusus ya ming putri ku ingkang bisa ngusadani marang larane bapakmu Sunggata Siwa Semar kula boreh layon sekar kagungane putri ingkang lair Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura mongko putri mau kalungusus utawa laire sungsang sapa Nala Gareng ora ngerti sapa Tru ora ngerti sapa Gong bojoku bojomu laire apa kae malam sura ndeng mula bentuke kaya demit dapur murah ngono omong kok ngawur Den mboten wonten putri ingkang remen boboreh layon sekar saenget kula lho saenget kula kejawi dasaripun lairipun tanggal setunggal Sura tur laire sungsang tegese kalungusus dinane Anggara Kasih menika namung putri saking Mandura sakniki mapan teng negari Ndarawati inggih menika ingkang pewangi Dyah Ayu Wara Sembadra Ndara miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasuran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Rama Penemban sampun terwaca dawuhipun Kiai Semar saged manggihaken inggih menika putri ingkang lair wanci Anggara Kasih tanggal setunggal wulanipun Sura
saha kalung usus utawi lairipun sungsang mboten sanes kejawi namung putri saking Mandura ingkang lenggah wonten negari Ndarawati ingkang namipun Diahayu Wara Sembadra Premban. Syukur Sugata yen kowe ngerti. Malah babat pisan aku titip gendhaga iki ya aturna marang putri sing jeneng Wara Sembadra. Nanging gendhaga iki aja nganti dibuka sapa wae wonten ingkang prisa ya mung Sang Diahayu Wara Sembadra mau tok aja nganti wong liya padha ngerti. Mekaten Premban maragake tampan ana ya ngger cah bagus kula nyuwun pamit medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata leng-lengeng driya mangungkuk oh Mangawur-awur warahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butulawara pandriting turangga esti ladal oh Mastunomo sidam sekaring bawuna langgeng nganti kekalangan maloya nggonku ngupaya marang satriya ingkang tinangisan dening adiku wadon ya kuwi Si Pratala Retna gone kepengin winengku garwa ya kuwi wong enom saka pertapan Banjarmlaki kang aran Bambang Sunggata monggo aturi adiku wadon Pratala Retna ciri getheke satriya mau yen to ditutke Panakawan papat cacahe mongko ndak sawang iki ana nom-noman ingkang ditutke Panakawan papat cacahe mbok menawa iki keparenge sarta wis pinesti dadi jodho dhawuhe adiku Pratala Retna Raden dak suwun mandheg sedhela aku putut Sidalamung merpeki marang jengandika Raden ingkang ditutke Panakawan papat cacahe Raden
laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa sang Sri Siwa Semar kula ndara ana wewujudan titaing Ubatara ingkang merpeki kelawan lakuning Bambang Sunggata. Lah niki enten apa? Jroning madosaken jampi ingkang rama lah kok malah werna-werna mawon enten margi. Nuwun sewu panjenengan sinten kisana? Raden. Dipun tepangaken kula menika satunggiling putut kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi tibanipun inggih menika papan dunung kula. Kula menika gesang namung sekalian kadang kula anem inggih menika pun Yayi Dewi Pratala menapa to sababipun dene kula merpeki dhateng jengandika wondene panjenengan menawi mestani dhateng kula pun putut Sida Lamung. Putut Sida Lamung iki kasinggan mekaten. Wigatine apa? Awrat-awratipun tinangisan dening adi kula pun Dewi Pratala anggenipun nyumpena ngladosi dhateng jeng satunggiling satriya ingkang namipun Bambang Sunggata menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa paduka menika sinten teka dipun dherekaken Panakawan sekawan cacahipun Kakang Semar kepiye pun blaka mawon ajeng napa dinut mawon ndak malah ora rampung-rampung iya Siwanaya Ntaka Putut Sida Lamung yen wonten sukulaning penggali jengandika Raden nuruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun adi kula pun Pratala samangke kula suwun paduka Raden kepareng mangku garwa dhateng kadang kula Kusih Sida Lamung tepung wae durung ketemu wae ya durung tau teka kowe pasrah kelawan kadangmu Taruna Dewi Pratala ya ta yen mengko jumbuh lan mathuk kelawan penggaling Sunggata yen to nganti ora cocok lan ora gathuk apa kang dadi atine Bambang Sunggata kepiye nggone bakal nglakoni ora ana wong kang mangun bebrayan tanpa landhesan rasa tresna lan rasa gathuk ngantaraning siji lan sijine ngeling ngono lamun keplok kuwi ora mung tangan siji nanging kudu tangan loro mula kang sangka kuwi luwih becik apa ora mbok tepungake dhisik antaraning Sunggata lan adimu Pratala Retna kula trimas pausaken Raden. Apa iki adimu wadon Pratala Retna iki kasinggihan menika kadang kula pun Yayi Dewi Pratala Retna. Pratala Retna ana dawuh mapa Kakang Sida Lamung iki Bambang Sunggata ingkang mbok goleki lan kowe njaluk tulung karo kadangmu to aku supaya ngupaya lenggahing Bambang Sunggata saiki wis ketemu lan keparenge Bambang Sunggata kepengin ngerti kaya ngapa wewujudane adikku kang aran Pratala Retna. Nuwun sewu, Raden menapa penggalih panjenengan mathuk menawi nyumurupi dhateng kawontranipun adi kula Pratala Retna. Mathuk ya, Truk. Udu kowe. Udu kowe. Lah sapa? Ndara Bambang Sunggata kok kowe ngoko iki apa-apa gathuk. Iya. Ah tak kira nek mripate nyawang aku, nyawang-nyawang ora. Wonten paring dawuh Raden. Apa pancen kepara nyata sing dingendikake kadangmu ya kuwi Putut Sida Lamung mboten wonten lepatipun jernyatanipun paduka ingkang kula upadi saha paduka ingkang kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa manahipun ingkang abdi pun Pratala Retna ya yen to pancen kaya mengkono Den Sranta sawetara sabab Sunggata isih duwe pakaryan lan kewajiban ingkang kudu ndak rampungake. Monggo yen wis purna netepi kewajiban si Adi bakal suka parisuka kelawan pun Kakang nancepake rasa tresna ingkang wis jumbuh nyawiji tetunggalan ora bakal bisa dipisahake. Aduh Raden persasat kadisi raming tirta wayu swindu manah kula
midhanget sabda pangandika paduka ingkang kados mekaten. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Aku tak nerusake laku. Lumarep ana ing negara Indrawati. Ndak jaluk entenono kahanane iki kelawan dulurmu lanang Putut Sidalamung. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan sumpahku. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan katresnanku. Sapurnaning kewajiban aku dhewe ingkang bakal methuk kowe Pratularetna. Inggih Raden, ngaten ngestu padha. Putut Sidalamung aku titip Pratularetna tak ngrampungke pegaweaning Bambang Sunggata. Oh inggih Raden, kula namung kantun derek jengandika Raden. Kakang Putut Sidalamung. Pratularetna piye? Ya nadyan wis krasa marem. Sing dadi kekarepanku bisa katurutan nanging ya apa ana jamak lumrahe. Ing atase wong lagi kepengin nandhokake katresnan tumuli ditinggal dening gegantilaning ati. Karmu aku ora iso adoh-adoh karo Bambang Sunggata. Mbok ya kakang kepareng nuruti karepe adimu wadon diawat-awati lakune calon bojoku. Wah jan iki ngrepotke karo dulur tuwa terus. Ayo mancing kancing gelung tak awat-awatane Bambang Sunggata Pratularetna. Mupang wangarono
tinetraning uga rapuh sataning kokila ringkanikara saketer kene dungane engkong ler sing pene panca Bapak